Weh, iki ning gone nganu iki Pesagen. Desa Pesagen. Oh. Weh. Niki kare sinten, Mbah? Pak. Pak apa Mbah iki? Mbah mawon, Mbah. Mbah, wah, lho, wah. Mbah Kadar. Daleme pundi, Mbah? Pesagen. Pesagen. Masyaallah. Lah niki critane ajeng napa niki? Panen. Panen jeruk kok dibae mutuk dhewe niku jeruk. Kanggo wedang lho, Mas, jeruk peres. Oh, jeruk peres. Sing kanggo wedang. Cilik-cilik kan di sate wedang. Oh, ngoten weh. Sing wedang-wedang niki nganu sing pengen tumbas Mbah Kandar monggo bisa langsung menghubungi Mbah Kandar. Lah niki jeruk sing cilik-cilik ngeten iki. Ngeten iki sing kanggo wedang lho. Oh. Weh. Kalau udah tak buat nopo-nopo. Buat nopo-nopo. Niki Mbah Kandar ge, tiang Pesagen. Pengen tak kejuruk perus di pulau. Wah, jadi ini jenengan nek teman-teman bisa pesen sama Mbah Kandar. Sekilo ini piro Mbah? Kilo ini niku nak yang begini kok 4.000 Mas. Wah. Jualnya jual sekitar 5.000-an. Oh, menurut sidik ya Mbah? Apa orang kemurahan Mbah? Sing cilik-cilik ya, Mas. Sing cara sing barang sing ora. Oh, maksudnya yang jenengan iki lah dole untuk saya ora apa-apa, Mbah? Malah mboten napa-napa ah wong. Eh, tapi jare ini nganu, Mbah. Aku dulu nganu, Mbah. Bojone loro, Mbah. Nggih, loro bojone. Eh, Mbah. Eh, rasane dhewe bojo loro piye, Mbah? Loro dhuwitne sing rekoso. Halo guys. Iki lho dungono Mbah Kandar. Wah, ana iso ampun loro kumpul sing umur kadung ngene lho loro dhuwit. Eh, ngono ya. Eh. Sing jomblo-jomblo ya dungono Mbah Kandar e bojone loro. Lah larene pinten berarti, Mbah? Larene kalih. Kalih oh, deloken Mbah Kandar e bojone loro kok. Bakul ngeten mawon. Oh, piye sing jomblo-jomblo kok ya ora gelem do nikah ya, Mbah ya? Nggih, mulane niku do kliruan niku. Do kliru ae, delok iki. Jeruk ngene iki lho. Guys sing cilik-cilik sing kanggo heeh dadine nggo jeruk peres. Dadine Mbah Kandar iki sing gene ngulak jeruk peres ngono bojone loro niku tuk sak omah apa dhewe omah Mbah? Dhewe Mbah, rutu tukaran omah. Oh ngono. Tapi mbilah pirang-pirang taun iso tukaran Mbah? Ya ora ya apik Mbah, wong wis diatur apik. Oh ngoten nggih, wah luar biasa Mbah Kandar. Dhewe-dhewe aroh ya. Oh ngono ya Mbah ya. Dadine buat teman-teman ya dicontoh ya bisa pasti ini loh berbagi ya Mbah ya berbagi ceritanya kalau berbagi oh no tapi yo iku mangku dune semangat buat gaya Mbah yo semangat bojo loro marah semangat buat gaya ini bojo balik pentelunya memang nyamenten Mbah hmm. Masya Allah semangatnya Mbah Kandar ya piye jajale teman-teman ya. Ini pokoknya buat semangat teman-teman yang ibaratnya ija jomblo-jomblo. Aslinya ini orang sama dia, Mbah ya? Orang sama dia, Mbah. Wah, nak walanang kan, wes. Untuk monak. Orang masalah, Mbah. Hmm. Itu bujo loro ya, keliru. Oh, no ya. Tapi, ngomong-ngomong, kan lu, ija, urep apa orang baju? Banget darah ditakok ya lah. Malah guyu piye. Wis gak apa-apa ya. Semangate sing urip ya Mbah ya. Nek barange wis dipikir kari ya. Alah-alah nak masalah iku wis ngono. Wis kewarasan. Kewarasan ngene. Ngene ya teman-teman ya. Yo buat apa jine ya hiburan aja lah ya semangat lo penting lo Mbah ya oh ngono niki kula sak angsal upload Mbah angsal oh ngatur nggih mbon ijir kali Mbah bae luar biasa kok ya masa Allah ora wong nyolong kok semangat Mbah semangat nggih aduh aduh.